sembadane dandan. Metu delo gajul Werkudara kok kalah kowe. Tak dongake muga-muga kecemplung neraka ya, Teh. Ratu rupane kaya kadal. Kadal dilat kowe kuwi sayang. Wah, sayang apa? Sayang 150. Diajeng aku Prabu Pathokol Bawarsari. Waduh Dewi Werkudara awak-awakmu jan kowe kulino senam ya. Kok awake kenceng ora jamak-jamak? Wah, cerewet. Aku lanang. Oh, so lanang ya gelem wedok ya gelem. Aku apa-apa gelem aku. Aku ACDC Dewi Werkudara. Wah, pecah ndasmu. Pecahan. Kowe ora iso mecah karo aku sikep. Tambunge tenang. Edan. Sayangku. Jaluk tulung. Jaluk tulung apa? Wah, aku kalah. Musuh Prabu Pathokol Bawarsari. Lah nek kalah ki tegese gelem dirabi. Mo. Gelem ta wong dadi bojon ratu kok. Wegah, isin aku. Rasake ora kowe saiki kewirangan. Wah, Kawula ngamarta semono akeh sing padha nonton nggonmu perang, do keplok-keplok. Mergo wis padha ngerti ento kowe mentala karo Bagong. wah. Ngerti ora? Yo, aku ngerti. Ngakon luput. Aku ngakoni luput. Upama Bagong mengko isih urip kowe gelem njaluk ngapura. Gah. Ya wis wegah kono dirabi karo Prabu. Gah. Oh. Weh, ngene-ngonane ngamarta iki pirang-pirang. Iki ana kirik-kikik barang. Iki dempulmu melocot. Truk, rene ya. Dong apa cengengesan? Padake nanggap dagelan kowe, ha. Cengengesan Ratu Girika Dasar Prabu Pathokol Bawarsari. Ingat, ding. Al-Fatihah kunjuk Kiseno Nugroho. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Gartiwa Bathara, Boduna. Wonten dawuh, Ger. Jebul pinanggihipun Werkudara menika betah kaliyan panjenengan. Oh. Badhe wonten pigantos kaliyan kula. Iki kasinggihan mekaten. Ngono apa Werkudara? Wah, Durna bapakku ya. Ya. Kowe arep takon apa, kowe arep perlu apa? Mara gak takono. Ora becik yen to aku rembugan karo Durna ngungkurake jer sampeyan wong tuaku. Moro padha adu arep kene aku tak matur marang Durna bapakku. Durna ina panalingan ulun majaring ratri. Linenggak jangganira kapisanan. Aneng perang Bratayuda. Ing Kentha swalu gembal manyar-manyar duk ning dungul wana dadi alas-alas dadi wana Werkudara. Nggih. Kowe arep takon apa, Nger? Apa Durna bapakku ora mireng apa sing tak aturake marang Duryudana kakangku. Aku ngerti, aku krungu ning api-api iki rak dibaleni to. Ora coba kowe arep takon apa? Apa lakone negara Ngamarta? Drupadi Mbak Yuku lunga saka negara Ngamarta. Lho. Dewi Wara Drupadi garwane anak Prabu Darmakusuma lunga saka negara Ngamarta. Yo, pancen bener-bener kono. Lho, lah nendi to Werkudara? Apa blanja apa kepiye? Ora. Nanging lungane wis ana sak candra tegese sesasi. Ora ana baban kang mangondo ingkang sewende. Malah wis bola-bali aku ngrawuhake para brahmana, Sewa Sugata, para pandhita. Tak jaluki tulung golek menyang didununging para Drupadi parandene gagar wigar tenantu karya. Mau aku takon karo Durna bapakku. Yen pancen Durna bapakku prisa, Mbak Yuku nendi tak golekane. Tak aturane kundur marang negara Ngamarta. Lole. Kanca Bleguduk selalu gembol semoranti semololis gamana gapulungana. Ali loco ali. Werkudara? Iye. Kowe tak kandhani ya sadurunge aku sowan negara Ngastina iki mau janjane mau bengi iki aku wis ngimpi.
Ngimpi apa? Ngimpi yen aku ki ketekan muridku sing tak tresnani ya kuwi si Werkudara. Lan isine ya ora beda kaya sing tok kandhakake iki. Plek nang nggon impen ora geseh. Kowe ya ngono kuwi le teko, kandhamu ya kaya ngono kuwi, ukaramu ya ora ana sing tok longi, ora ana sing tok luwi. Yo. Lan nalika semono aku ya menehi jawaban utawa wangsulan ingkang bisa gawe padhang atimu. Wangsulamu piye? Aku entuk sasmitaning gaib. Sasmitaning Gusti Mahanasa, sasmitaning Jawata. Lan sak temene sadurunge kowe ngandhakake Entawara Drupadi kuwi tindak saka negara Ngamarta, aku wis ngerti. Aku ki nek ngerti ora tau omong-omong. Ming meneng. Iya. Ning tak ndem ning pikir, tak cocoke karo kasunyatan. Lah kok jebul bener. Kowe sowan mrene iki ingkang wigati takon menyang ndi tindake Dewi Waradrupati. Cocok Werkudara, cocok. Aku ngerti. Kowe ngerti? Ngerti. Wah, yen pancen ngerti. Pancen bener-bener kowe Durna guruku, Durna bapakku. Sing wajib tak sunggi-sunggi. Sing wajib tak ajeni, tak aosi. Wis cukup rasa ngalembono kaya ngono kuwi. Wis rasa dadak tok alam kaya ngono kuwi aku wis do ngerti nek Durna ki kondang penita manyor-manyor. Sak ciptane dadi, sak sediane ana. Iki ming Yo. ora ana liya ning jagat. Yo. Mula sak banjur aku tak takon karo kowe piye, munggo nggonku bakal ngupaya. Ngene. Apa-apa kuwi ana tembungan Jer Basuki mawa Biyaya. Apa Kakang? Jer Basuki mawa Biyaya. Mawa biaya tok, ora nganggo biaya. Supaya cetha utawa Jer Basuki mawa biaya, ngoten lho. Cethane ngoten niku. Jer Basuki mawa biaya. Yo. Mula apa-apa sing arep digaya kuwi kudu nganggo pitukan. Wis mesti kuwi. Ora bakal iso disilaki. Yo. Apa-apa sing bakal dilaksanani atau digaya kuwi kudu nganggo pitukan. Wis mesti. Pitukane apa? Ah, kowe nek tak kandhani mengko aja kaget. Ora. Dawing Jawata ingkang tak tampa nalika semana Jawata rawuh ning sanggar Pasemeden suci. Ana ing pertapan Sukalima, kleper. Jawata mabur ning dhuwurku. Tumune paring dawuh karo aku Begawan Durna. Kowe engko arep ana wong takon ya kuwi putumu anu anakmu si Werkudara arep takon menyang ndi lenggahing para Drupadi. Lah kowe tak kandhani Durna. Drupadi iki papane saiki ana ing kene, kahanane kaya ngene, statuse kaya ngene. Yo. Ning kudu nganggo syarat Begawan Durna. Syarate para Drupadi gelem bali marang Praja ing Ngamarta, ning kowe kudu nganakake kambil. Ora taya kowe. Dik Mate, Pripun? korban iku lho Tumbal kok kambil. Tumbal. Wah, iya. Cekseni dening bumi langit lan kabeh isi-isining jagat. Tenan. Yo, tenan. Ora bakal mingko. Ora bakal minggu. Mana gagelu ngono. Sing kudu dadi korban, dadi srana kunduring Dewi Waradrupati ora kejaba mung. Ya kuwi ana kawanmu dhewe, ana kawan Madukara. Antaraning siji antaraning telu, Gareng, Petruk apa Bagong Werkudara? Piye kaget to kowe? Ketok pasuryanmu, ketok rupamu bareng aku muni siji antaraning telu. Nala Gareng, Petruk apa Bagong? Wah, ingkang pasuryanmu ingkang sekawit bingar padhang kok dadi ciput. Pucet. Ketok nek kowe kaget. Ayo, mengkari saiki tak tantik. Wis kebacut sumpah. Satria ki nek nganti ngelincati apa ganti sumpahe, wah, bakal tetel kasatriyanmu. Disoraki dening jagat, dipoyoki dening donya. Ing atase Werkudara Satria kondang, ing atase Werkudara ki satria pengpengan. Werkudara ki sapa sing ora ngerti marang Werkudara? Kabeh padha keberbeken marang ngumandangi Raden Werkudara. Lah kok dadi kowe ora mangkat? Nang perkara dadi gawe tumbal, ya kuwi wujuding para kawan siji antaraning telu. Apa kowe mesakake? Apa kowe perkara wis tau-taute dilabuhi dening para kawan? Wong ki nek gagas karo labuhane wong ora rampung le nyaur Werkudara. Wong ki nek gagas karo kabeciane wong ora rampung le mu nyaur. Nada tekan enteke umurmu ora bakal iso paripurna. Mergo wong urip ku ora bakal iso urip ijen. Nek kudu urip ing tansah sumandhing marang sanak kadang mitra kawula tangga teparulan sapiturute. Yo. Wis sumpah lho Werkudara. Nek nganti orang netepi sumpahmu, oh tetel kasatriyanmu.
Ora guna nggonmu madheg satriya seprana semene. Entek-entekane mung ora sida mateni karo Ponokawan siji antaraning telu. Merga kowe iman. Iya. Apa kowe mentala yen anak Prabu Darmakusuma ya kakangmu dhewe. Banjur bingleng, ngengleng kenganglangan. Ora weruh kiblat merga koncatan karo garwane Dewi Waradropati. Apa kowe luwih ngeman Bagong mangane kadangmu tuwa? Yen kowe luwih ngeman kadangmu tuwa, Bagong Petanono. Patenono. Kok kon metani ora? Patenono sik to Dik Pati. Bagong Patenono. Bagong Candak Suda kuku Pancanaka dlep. Bagong mati. Dewi Waradropati kundure negara Ngamarta. Ning nek kowe ora mentala, ayo wis monggo. Aku wis menehi dalan lho Werkudara. Aku wis menehi dalan. Tau tak takon. Takon apa? Kuwi tenan apa gara? Gara. Anu tenan. Iki entuk sasmitaning dewa. Wah, iya. Ora percaya karo aku Werkudara. Ora percaya karo Baganturna. Kowe tidak karo Baganturna. Nek kowe ora percaya karo Baganturna, terus apa gunane aku menehi ilmu kowe sing nyatane kabeh iso tok gaya lan kuwi kabeh ana nyatane. Wah, iya. Ayo tindakno. Wah. Aku ra mentala. Lah ra tenan. Lamun perkara ora mentala ta. Bagong iki terus apike nggo napa coba aku tak takon. Ming gawe kisruh. Bocah glelenge ora jamak-jamak. Mateni. Wah, Ora sah wedi ora ana Bagong kok njur sepi aja wedi. Mengko aku sing Bagong. Medhi saya atos suarane. wah, Piye Werkudara ora bawe-bawe. Wis gek menyang kono gek ceket-ceket. Bagong tau tate momong aku. Sing momong kowe ora ming Bagong. Nek dipikir sing momong kowe iki pirang-pirang. Ora usah tok gagas to. Aku somong to, nek niteni karo kabecikane wong, wah ora bakal enteke nggone males kabecikan mau. Tur dasare Bagong karo dulure kabeh iki netepi nang kewajiban minangka dadi batur, dadi Ponokawan. Kewajibane batur, kewajibane Ponokawan kuwi momong karo bendara, wis kewajiban. Dadi ora mujudake suwijining kebecikan ning mujudake suwijining kewajiban. Wah. Piye kok malah bawe-bawe iki? Kowe acake Kalonjana malah kowe. Madake sapi. Wis gak dipateni sapine. Anu Bagonge. Wis gek menyang. Lah ora gek menyang kok. Wah, anggap kowe satriya tetel kasatriyanmu. Wah, njaluk ngapura Bagong. Bagong Candha Werkudara. Sirahe sabete ngebuk. Gluduk. Bagong gagar otak. Nggih. Terus tekaning pati. Nggih. Kula kali sampeyan tok-tok layat. Oh, nggih. Men ora ketok nek kula kali sampeyan sing ngakon karo Werkudara. Oh, ngoten. Dadi sing ketara dadi napa nggih? Menungsa sing mateni Bagong mung Werkudara tok. Werkudara ora dikongkon dening sapa-sapa. Ning mengke nek teng layatan ketemu Werkudara pripun? Etok-etok ora kenal. Oh, nggih. Ngagem kacamata riben. Oh, nggih. Ireng. Samban duwe. Kula duwe loro. Oh, kok akeh men. Karo nggo nyambi tukang pijet. Oh, nggih. Nggih, Kakang Durna nggih. Nggih. Matur nuwun, Bapak Durna. Sami-sami nggih, sami-sami sampun. Dipun pesthakaken menawi Bagong menika mangke pecah. Bagong mati, Petruk nelongso. Nangis neng kuburane Bagong 7 dina 7 bengi. Petruk kudanan kepanasan masuk angin, mati ngletak sian mriku. Kubur jejer karo Bagong. Oh, nggih. Petruk karo Bagong tekane mati gareng nunggoni sareane wong loro niku. Sedih hatine ora gelem bali, kudanan kepanasan. Gareng mati sisan. Gletak teng mriku, kubur dadi siji. Wih. Semar sedih mergo anake do lara. Semar nunggoni sareane gareng Petruk Bagong. Kudanan kepanasan. Semar lara, gletak teng mriku. Mati. Lho. Pandhawa pun boten duwe pengayoman. Pandhawa wis ora duwe wong sing ngayomi. Kantun Kresna. Kresna ngerti Ponokawan mati, sedih. Woe. Hubungane apa? Kresna kali para Ponokawan. Hubungan gelap. Wah. Sedih atine terus nunggone teng mriku. Kakang Semar. Pokoke sarwa nangis Kresna. Kudanan kepanasan. Kresna mati. Lho, napa mboten gampang?
Niku cara mateni Pandhawa. Nuwun sewu, Kresna ora bakal kepanasan kodanan wong dipayungi Udawa. Oh iya ya. Sampeyan kok ngegol-goli pikiran kula ta, Depati? Mboten ngegol-goli kula benerke. Wong pikiran sampeyan niku salah. Pun ngoten niku pokoke jalure ngoten niku. Oh nggih, nggih. Kresna mati, Puntadewa Werkudara Janaka sedih mergo kelangan Kresna. Wong telu niku lara kabeh. Mlebu kaude. Pundi? Kaude. Niku nggih napa niku? Niku lho sing nggo mriksa cepet banget niku lho. Unit gawat darurat UGD. Ah, Kaude niku dudu UGD. nggih, nggih. Mlebu kaude terus diinfus. Puntadewa Werkudara Janaka mati. Oh nggih, Kari kembar loro. nggih. Kembar loro kakang ning mati mongko sing ngomani kembar niku Pandhawa telu. Pandhawa telu. Darmakusuma Werkudara kali Janaka. Nggih. Kakangane telu sing ngopani dhewe mati nelongso kembar. Oh, Terus darah tinggi. nggih. Mlebu icu. Napa? Icu. ICU. Tulisane icu. Nggih sak karep sampeyan pun. Bodhono matur nuwun. Sami-sami, Ger. Kembar mati, Sengkuni sedih. Lho, kok tekan aku barang. Kula niku mboten melu. Loh, sampeyan ajeng mati mboten? Mboten. Kula katur ki sedih nek ajeng mati. Mun urutane gampang ngoten niku, Depati. Nggih, nggih. Bodhono Wonten dawuh. sampun remen rumiyin. Dereng katelan kasempatan. Entar tentu mangke anak kula Werkudara saged mboyong kuandhanipun Panakawanan tunggalan tapi tiga. Nggih. Samangke Pamanarya wonten dawuh dipun adha lampahipun Werkudara. Menawi samangke Werkudara kasempatan mejahi Panakawan panjenengan wangsul wonten negari Ngastina. Menawi Werkudara mboten saged mejahi para Panakawan dipun ambyak Werkudarane wae sing pateni ora sah Panakawane. Ngestaken dawuh yen pamit madal pasilan Go Prabu Karna. Kula aturi dados cucuke ngajurit. Nun sewu kula mboten sagah. Sababipun Kathah pakanan ingkang nenggo ingkang rayi ingkang raka wonten negari Ngawangga. Klilanana kula nyuwun pamit, kula mboten badhe tumut-tumut perkawis pejahipun para Pandhawa lan pejahipun para Panakawan. Nggih menapa kados mekaten. Nggih, sampun ngantos dipun tangleti menapa sababipun. Namung kula mboten badhe tumut-tumut ngaten kemawon cekap. Nggih, matur sembah nuwun. Sami-sami. Sampun nggih, sampun. Mboten sandipun terasaken rembakipun sampun. Bodhono kasinggihan. Yayi Surtayu. Surni, Surtayu. Wonten dawuh. Timbali anak Prabu iki lho. Iya. Wonten dawuh Koko Prabu. Budhana kang padha seba ingsun kundur ngedatun kula nun parmatal wasilan. Yen tampahing pangestu sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Dimas Surtayu. Purna gatining pananggilan. Sanutasa kundur ngedatun jeluk saking dampar karo napit gambaran gading kadhiraken sangganing perumban cedhi manggung ketanggung Joko Paloro. Ing sami ngambil pantaran ing Prabun. Kawis saking mandra tindak nyosri Naranata. Ngantos kadya ngirang penggaling Sri Mansengkunar. Ola ingkang putra Banjar Jungun puntur sasana Cemadong Dawula. Werta-werti Mansengkunar metu nglatar numpak dokar kula terus sasana nungsung kabar lho. Mansengkuni werti medal jawi numpak pitmini kula terus sasana nungsung pawarti werti. Kebareng kula ngaturaken Herminakata man. Tegese apa dur? Herminakata ya mina menika ulam, kata menika galak. Sakala-kalahe kulam wis trambahing toya tesih galak atur kula man. Pamanadyan putra pun Kartomarma. Kula Cemadong jauh kula ngaturaken Sarpa Mandalika. Sarpa menika sawer mondo menika mandi, lika menika upas sak mandi-mandining upas sawer tesih mandi atur kula. Pamanadyan kula pun ngaturaken Gandharwa mangsa jalma. Gandharwa menika buta mangsa menika mangan, jalma menika menungsa sak galak-galake buta mangan menungsa tesih galak atur kula. Kula nyadong ta, Mas. Kula ngaturaken Tirta Cantaka. Tegese apa? Tirta Cantaka. Tirta niku banyu, Cantaka niku kodhok. Pamanane Sengkuni kaya kodhok. Edian. Ya, tak terima.
Kowe kok nganti ngino karo aku. Paman Cengkuni. Durma ganti nggih, Man. Kepalang kula ngaturaken jalma mangsa nasi uduk. Apa? Jalma mangsa nasi uduk. Tegese apa? Jalma niku menungso, mangsa niku mangan nasi uduk niku enak. Sak galak-galake menungso mangan sekul tesih galak atul kula, Man. Paling menurut Durma ganti cuma dong dawuh. Iya. Ripun kabare, Man? Enten dawuh napa, Dur? Lho. Enak kandhani ya, Le. Iki mau jroning parapatan agung kaya biasane ngrembug babakan patine para Pandhawa. Lah, tenan lho. Ora ana rembug liyane wae piye. Pendak-pendak nganake pasewakan, pendak-pendak nganake pasewakan mesti ngrembug patine para Pandhawa. Nyuwun pangapunten lho. Kula niku malah sing dianggep nayaka mboten tau tatih kula dipun caketaken sowanipun ning kula niku malah mikir. Jane napa kok Prabu Duryudana mriku nuwun sewu mboten gadah pedamelan pripun. Lah ing atase ngrembug kok mesti ngrembug mateni Pandhawa, ngrembug mateni Pandhawa ya ngrembug liyane niku ora ya akeh to. Iya mancenangi anak Prabu ora bakal ayem penggalihe, ora bakal tentrem penggalihe yen to Pandhawa isih urip. Lah nggih, terus nganti dirembug nganti dedreg jroning pasewakan pekasan ya kuwi pepundhenmu Kakang Prembandurna menehi Gu Pertikel. Pertikel apa? Yen arep mateni para Pandhawa kudu mateni Ratu Ndarawati siji, angka loro Semar Badranaya sing dadi pamomonge para Pandhawa. Wah! Cecak muntal cagak cebol gayuh bulan wuta ngetung lintang tangeh lakone jebak puruke. Wong kurang gaweane, wong tentrem-tentrem urip kok ando golek sirnane Koko Prabu Ndarawati karo patine Semar. Kula tak takon wong sak ngestina niku sapa sing iso mateni Semar karo Ratu Ndarawati? Edian. Wo, ketoke piyai-piyai ning ora nduk pikiran. Kosong mlompong. Kaya bumbung wong wak. Lah mbok Sina Ndarawati niku dikrubut wong Kurawa 100 niku ora bakal menang. Pun, aja kok Kurawa 100. Senopati ngestina niku ngrubut Koko Prabu Ndarawati ora menang, Man. Aja kok Ratu Ndarawati, Kurawa 100 kok ngrubut Semar ora menang. Sampeyan kok ora elek-elek, sampeyan kok ora ngandani mongko patih niku wong nomor 2 teng negara Ngastina. Wajibe sampeyan niku luwih tuwa kudune Ratu Gustine kleru niku sampeyan ngandani, ning sampeyan ora, malah ngrojongi. Biadab sampeyan. Sik ta. Iki kok aku malah tok seneni iki piro. Lho nggih sampeyan niku senengane wonten niku kok. Niki ra ulung mesti enten gawe gitu. Mesti enten gawe kula tak nyuwun prisa. Gawene kula napa? Lah iki mau bareng Kakang Prembandurna ngendikake golek patine Semar iki gampang. Gampang pripun? Mbok turnane kon temandang karya. Ora monggo cangkem. Iso omong ora iso temandang karo sing kon temandang Kurawa niku arepe pripun? Kakang Durna ora arep akon kowe ming dikon baris. Lah tenan to. Tiwas ranggo sepatu. Kon baris. Iki Kakang Durna ngandhake yen to matine Semar kuwi kudu dijangka srana alus. Srana alus carane. Saora-orane kudu gawe patine Panakawan. Oh, la tenan to. Terus sapa sing arep mateni Panakawan? Panakawan Gareng Petruk Bagong kudu mati salah sewiji. Kulawa kon mateni Gareng Petruk Bagong ngoten arepe. Ora kok sik ta. Aku ki tak omong sik, iki senengane kok nyentulani rembuku to. Lah sampeyan bola-bola ngrip dawuh mung marahi mangkel e, Mas. Lah iki mau terus tekane Werkudara. Modal ora kowe. Mesti Kurawa didhawuhi kok nyekel Werkudara. Woh, toto-toto perban. Terus siap-siap Alteko. Argo ngapa? Albotil. Nggo nambani lumpangan. Jonggolmu melonjok ora. Werkudara tekan kene kowe ora takon nyekel Werkudara, ora takon mateni Werkudara. Lah terus Werkudara sing saguh mateni piranganing Panakawan siji ngantaraning telu, nek ora Gareng ya Petruk, nek ora Petruk ya Bagong. Lah nggih niku apik pertikele. Lha niki pripun Kurawa? Dawuh anak Prabu Duryudana Kurawa ki nen budal sajuru-juru. Nggih.
ngetutake laku ning si Werkudara nek pancen Werkudara kelakon mateni salah sawijining Panakawan kowe bali marang negara Ngastina. Nah yen Werkudara mung semaguh tanpa bukti tegese saguh nampa dawuh perintah ning ora ana tumindake kowe kabeh samapta ing gati sawingking diri Werkudara dikerocok gaman dikerubut nggih. Aja nganti iso ucul. Wah, ora urung ya tetep perang. Saguh Raden, mboten saguh temen dikunjara napa? Dawuhing ratu mboten saguh. Kartomarma saguh, nggih, sagah. Swatama saguh, nggih, sagah. Paman. Citraksi saguh. Napa niki? Sagahan. Nah, Durma Gati ya saguh. Ya nggih, nek mboten saguh, ajeng pripun? Lah iya. Mangkat to dina iki. Surtayu tak tuding dadi cocing ngajurit nun ngestaken dawuh parambidan menika paman sing ati-ati mangkat ya Dur nggih ngestaken dawuhan nyono babar pisan. Lah kok jebul kudu nampa kewajiban sing ora entheng. Monggo sing dawuh Durna bapakku. Bola-bali Durna bapakku anggere paring dawuh mesti ana kasunyatan. Buktine nalika aku didhawuhi goleki kayugung sesuai kangin. Sartane aku didhawuhi goleki tirta pawitra maning suci. Kabeh kababar dadi kasunyatan. Mbok menawa iki dadi srana nggon Wisambaya kundure Wara Drupadi Mbakyuku dadi tentreme. Wah, Puntadewa kakangku Bagong. Kowe aja kaget yen pancen kowe tresna karo Pandhawa kowe mesti kudu ngiklasake karo uripmu. Pasanmu Bathara Wayapura jagat. Pancen tak sengaja rada nyelingker nggonku kundur marang negara Ngamangga. Aja nganti kadenangan wong-wong Ngastina. Pamreka mung kepengin ngelekake marang Werkudara Raja keladu ing matrap. Nggone banget-banget percaya marang Begawan Durna nganti gampang diblethok marang Pendhita Sukalima. Dimas, Werkudara adhiku cah bagus. Petuan nganggo nalar sing ganep aja buntung tembe mburine. Mengko yen kowe getun wis ora bakal bisa nglakoni meneh lho Werkudara. Toro Karna kakangku iya. Wah, nyegat aku sak jabaning tapel wates negara Ngastina. Dimas kadhahing pun Kakang. Pun Kakang ora bakal melu-melu perkara iki. Nanging gandeng pun Kakang nalika semono melu lenggah ana ing Datulaya tegese aku ngerti marang lakon ingkang bakal mbok lakoni. Pancen wis tak niyati, Werkudara. Nggih. Petungen dhisik nganggo nalar sing ganep. Dimas. Kasarane ngene. Karna kuwi saben dina campur karo Begawan Durna. Yo. Ning sithik kapercayanku karo Pendhita Sukalima. Lah kok Siadi manut. Nalika semono Siadi didhawuhi supaya mateni peranganing Panakawan siji ngantaraning telu. Apa ana Garing apa Petruk apa Bagong? Coba to saiki petungen. Apa lakon ing atase Prameswari kok mung dijoli nganggo nyawaning batur? Coba aku tak takon. Siji kuwi petungan dhisik. Angka loro saiki aku tak meneng ngerti karo Dimas Werkudara. Yen to labuhane Lala Garing Petruk Bagong kuwi gedhe tumraping kadang-kadangku para Pandhawa.
ora ngomongake kuwi jeneng kewajiban tumraping Nala Gareng Petruk lan Bagong nanging pancen Siadi gina lewentah dening para Panakawan bebasan sikil dienggo sirah dienggo sikil pamrih Panakawan ora duwe pangarep-arep apa-apa mung kepengin Pandhawa kuwi mulya dadi wong nyatane saiki ya wis padha mukti ngawibawa Nyakrawati ing negara Ngamarta kabecianing Panakawan ing mengkono mau apa bakal mbok bales nganggo lelakoning Siadi ing mentala marang piranganing Panakawan coba pitungan Nyai Waradropadi nggone tindak saka negara Ngamarta ora kudu nganggo dibantu bali nganggo bantring menungsa. Ora Yai. Nanging kabeh mau mung minangka dadi pacobaning Wang Mahanasa tumraping kadangku Yayi Puntadewa. Minangka dadi pamecut tumraping kadangku Yayi Prabu Ngamarta kepiye nggone ngasah pikir sarta pangung kaling jiwa minangka dadi guru laki kudu ngupaya menyang didununge garwa yen to nganti ninggal marang Praja Ngamarta. Wah. Ayo pitungan. Mumpung durung kebajut, sega durung kebajut dadi jeneng. Siadi kudu metung perkara iki aja nganti Siadi mengko getun tembe mburine. Karna kakangku, piye? Aku ngaturake panuwun. Dene karna kakangku wis ngandhani sarta wis tutur-tutur marang Werkudara. Nanging kowe aja ngenrengke karo Begawan Durna. Aja mbok anggap kae pendhita cepethe. Kae pendhita sing dhuwur derajate, pendhita sing kondhak. Malah bola-bali dawuh karo aku nyatane ya kasunyatane. Contoning bab apa? Kayugung susuhe angin. Tak goleki nyatane aku ya entuk gawe tirta pawitra manding suci. Sapa sing ora percaya karo Begawan Durna nalika semana akeh panunggalane. Nadyan Babu Kunti nalika Sumantara nggondheli karo aku aja nganti aku nurut sarta mbangun miturut karo Begawan Durna. Nanging jebul kabeh kleru. Kunti Babu kleru, barep kakangku kleru, Janaka Kresna kabeh kleru. Nyatane aku wis entuk tirta pawitra maning suci saka pituduhe Durna bapakku. Mula wis dadi anteping tekating Werkudara. Apa wae didhawuhake dening Durna bapakku. Wah, kuwi bakal tak estokake. Aja ngalang-alangi lakune Werkudara. Paisane iku Bathara wayah loro jagat. Lah dalah. Lah ya bener. Mongko akeh wong sing padha ngarani yen Werkudara ki kang pengawak waja, tegese ora mundur saka geguntur, ora mendhor saka pangrepa. Yen iya ya iya, yen ora ya ora. Dadi pambekaning adikku panenggak Pandhawa. Ya Werkudara. Yen manjen sira Siadi wis wani nglakoni lelakon iki, lakonana kanthi tewaju. Perkara bener luput bejo cilaka bungah susah. Etungane wong urip nang alam madha kuwi mung mirna loro. Mung karindi sing dipilih. Sing ati-ati Werkudara. Muga-muga ora nganti Siadi kejlomprong marang juranging kanistan merga saka pokal gawene wong Astina Yayi. Yayi kadangku Jodipati. Ayo keparenga paduka paring dawuh ngersakaken menapa ingkang abdi nedya mbiyantu dhateng paduka Gusti Ayu. Nggih kula mboten maido ingkang panjenengan menika putri ingkang dipun dusta saking negari Ngamarta. Nanging kula nuwun sewu kersanipun Sang Prabu Kala Sereng menika mboten badhe damel sengsaranipun Gusti Ayu. Sejatosipun anggenipun gandrung kan panjenengan menika sampun dangu. Anggenipun gadhahi raos tresna lan panjenengan menika sampun sawetawis wekdal. Monggo nyatanipun Gusti kula Prabu Kala Sereng menika sampun prisa menawi panjenengan sampun winengkuing kakung. Mila tumunten dipun cidra saking negari Ngamarta nggih mung gumun kula. Panjenengan dicidra kok ya ora bangga, ora suwala kok ya manut mawon. Ning kok bareng dumugi mriki panjenengan lajeng sungkawa kados mekaten menika ora mboten prayogi kedadosanipun to Gusti Ayu. Menawi Gusti Ayu kersakaken menapa to menapa. Kula ingkang sagah keladosi dhateng Gusti Ayu Waradrupadi awit kula kaliyan Mbakyu menika ingkang dipun pasrahi supados tansah mituhu dawuhipun Gusti Ayu Waradrupadi. Nek panjenengan boten kepareng kapedhar pangandikan
lan boten paring dawuh menapa-menapa pekene wonten dukanipun Sinuwun Prabu Kala Sereng menika kula ingkang dipun dukani. Suaramu dadi gedhe cilik ngono kuwi piye no? Aku dhewe ya ora ngerti, Pak. Kula dadi iso kaya ngene apa aku kuwalat karo Gusti Ayu Waradramati. Ya kuwi nek karo Ratu Gustine le matur sak penake dhewe ya kaya ngono kuwi. Mila Gusti Ayu kula aturi maring dawuh. Kados pundi sak mangke menapa kedah kula tindakaken. Sumados damel lejar penggalipun Gusti Ayu. Mbok coba kuwi telake dilondrekke. Suara kok molak-malik kaya ngono. Iya, malah aku dhewe ya ora ngerti lah kok iso dadi kaya ngene iki aku kepiye iso ngerti kaya ngene kan kanane kaya ngene, Pak. Oh, malah Gusti Ayu gumujeng ngono kok. Maune sedih kok roh suaramu terus gumujeng. Biyung ben Wonten dawuh sing lemu kuwi sapa? Kula menika adinipun Pak Yu kula menika. Kula menika Kapendhar Taruna. Menika adi kula. Ngatose saksuwene aku mapan ana ing taman ora ana ingkang bisa gawe ngresepe atiku. Nanging bareng aku krungu suarane adimu kok atiku bungah. Upama kuwi kok nembang ngono ya iso. Ampun. Ana nembang boten sae. Suara kok iso gedhe cilik ngono. Kelingan kancaku. Menapa panjenengan kagungan rencang ingkang suwantenipun ageng cilik kados iki? Duwe piye jenenge Bagyawati. Sinten? Bagyawati. Oh, nggih. Ning kula suwun Gusti Ayu mboten sasedhe. Panjenengan menika mboten badhe dawah wonten ing Padasuri. Leres. Panjenengan menika mboten badhe wonten ing Padasuri. Nanging panjenengan menika badhe dawah wonten ing Kasur Babut. Kowe rasa omong ta, Nak? Amargi panjenengan badhe dipun wengku dening Prabu Kala Sereng lan mugi andadosna kawuningan. Pilih Prabu Kala Sereng menika nadyan wujud buta nanging piyayinipun berputih pamalaksana. Tansah ndedana dhateng sanggaripun kawulanipun. Iya. Nanging ya apa kelakon aku bakal gawe sakit penggalih Sinuwun Prabu Puntadewa. Nek cara kula lho Gusti Ayu. Nek cara kula nuwun sewu, Sang Prabu Puntadewa menika boten sadipun begalih. Amargi menawi dipun begalih menika sami kawon panjenengan menika ngecalaken dhateng derajat pangkat. lak gebuk cengelmu lho kowe. Kok lagi kaya ngono kok. Selama iki durung ana sing melestarikan. Kaya ngene iki sing nganggo pertama Pakde Adi Sugito. Mula iki pancen tak tirokake. Nanto. Nanto kaya ora kok mayang bentinane omong yo ngene iki. Mbang sing kuru kowe mundura. Nggih. Aku kok rumangsa kelipur. Jenengmu sapa? Kula Marse. Marse sapa? Marse Sadowati. Mono pareng kula badhe dipun dawuhi manjeng. Iya maju wae. Ngestakaken dawuh. Aku lagi iki ngerti ana wong kok suarane iso dadi loro. Panji sejatosipun suwanten kula menika nyigar. Nyigar. Inggih mekaten dhateng sendika. Ben pokoke nganti sak tugele boyoke nak. Terus aja leren nek urung semaput.
Kapok. Gusti Ayu kersakaken menapa? Kula saged mangertosi Gusti Ayu. Wis aku nek kowe wis kowe iki meneng ora tau omong menapa aku ndak malah Gusti Ayu malah ora mose rembugan ming tinggo gojek terus pripun Gusti Ayu ampun adik kula mengke kula cengkeh madane. Ora tak singkir iki karo melu-melu iki. Terus paripurna kasaru praptaning Prabu Kala Sereng Galea karya kaget kang samya mulat. Nang brul mbek miyong tergelung sengu lah dalah tetaunan nggonku mendem rasa tresna karo kowe Drupadi monggo aku ngerti yen to kowe wis kagungan utawa wis winengku dening Kakung Nalindra ing Amarta Prabu Puntadewa mula tumuli aku budidaya nyidra kelawan sliramu tak papanake ana ing Taman Negara ing Girikadasar. Kowe aja bingung, kowe aja wedi. Ora-orane kowe tiba ning Padasuri nanging bakal tiba ning kasur babut aku ingkang bakal keduga bebantal yasta marang kowe Drupadi. Wanudya Yutama ngambararum Sang Kusuma. Oh, Prabu Kala Sereng. Ya. Aku wis ngerti apa sing dadi niatmu nggonmu bakal mengku garwa kelawan Wara Drupadi. Oh, lah kok dadi kowe ngerti? Ya merga saka aturing para mban ingkang padha matur kelawan aku. Babagan nggonmu tresna kelawan Wara Drupadi ingkang wis mbok pendhem pirang-pirang taun. Pancen bener. Mula kowe aja nolak, kowe aja duwa marang kekarepanku. Oh, iso edan. Ora bakal eneng tambane yen to nganti kowe nolak karo apa kang dadi kekarepanku. Nyatane aku wis tekan ana ing Taman Sari tegese aku wis dadi putri boyongan. Nadyan kaya ora mbedah negara Ngamarta nanging ora ana ingkang padha ngerti lamun aku mbok boyong marang negara ing Girikadasar. Iya. Mula upama bangga upama aku kuwi bakal melayu sepira kekuwataning para Drupadi tan murung mesti bakal mbok oyak lan mbok cekel. Mula anane aku mung sarwa manut. Piye? Anane aku mung sarwa manut. Manut piye? Yen aku arep mbok pek bojo aku ya ming pasrah pati urip marang kowe. Kowe aja dolanan atiku. Kowe aja dolanan pikiraku. Apa sing tak rungokke ya apa pancen kepara nyata? Ora nyata sabab apa? Bumi langit dadi paseksen. Bumi langit dadi paseksen yen to aku gelem dadi pek bojo karo kowe Prabu Kala Sereng. Wadah! Seneng-senengku aku ora mbutuhke mban sing pekok-pekok gak cokoti do tekaning pati. Aduh kananmu piye Dik? Aduh ora ngerti apa-apa aku kok dicokot karo Prabu Kala Sereng.
ayo do golek tangga. Dola kaya mlaku ing wandi peteng kepapak obor sastra biar padang trawangan. Kaya ketiga ngerak agak-agak dumadakan ana udan dres ingkang kawasa nelesi atiku Waradrawati. Ora dalah. Kala sereng Piye? upama aku duwe panjaluk Prabu Kala sereng kersa apa ora? Kowe njaluk apa? Njaluk. Ora bakal aku wegah maringake marang kowe yen perlu kowe njaluk patine prajurit 80.000 cacah tak geceke sirahe kabeh. Apa kowe njaluk nganggo nyamping Mas Ginepeng, apa kowe njaluk nganggo suweng inten sak kurungan jago? Apa kowe njaluk nganggo ali-ali gedene sak pelek Vespa? Bakal tak wujudi. Aku ora bakal njaluk bondo donya Ning aku njaluk karo sampeyan. Sadurunge mengko garwa aku tak suwun siram jamas 7. Iya kuwi 7 tuk ing sendang ing ngapan ana ing ereng-erenging gunung ingkang cacahe 7. lho. Bakal pirang dina le rampung? Aku kudu siram jamas ana ing sendang ingkang metu utawa ingkang mapan ana ereng-erenging gunung ingkang cacahe 7 tegese sendange ya cacah 7. Iya sinuwun. Mung kuwi wae panjalukku yen sampeyan bisa lakonana yen ora ya wis aku balekno ning negara Ngamarta. Ning nek sampeyan bisa nglakoni lakonana Tak lakonane. Menapa sinuwun kok katingal bungah penggalihipun teh wonten dawuh aku bakal duwe garwa ayu teh Waradrawati sing tak colong taleboken ing taman mau tak tanting dheweke sago ngladeni karo aku teh inggih sinuwun derek bingah nggone aku lungguh dampar keprabon dijejeri Prameswari Waradrawati kowe nek sibo nganggo kacamata ireng men yen kowe nyawang Waradrawati kowe aku ora weruh mergo aku bakal sujana karo kowe mboten sinuwun mboten badhe wantun teh wonten dawuh negara tunggunen lho panjenengan badhe tindak dhateng pundi Drawati njaluk syarat aku kudu siram jamas 7 sendang ingkang metu saka ereng-erenge gunung cacah 7. Tegese saben ana gunung ereng-erenge ning sendang aku kudu siram ana ing kono, siram jamas monggo kudu 7 cacahe. Mekaten sinuwun ya, lajeng badhe pinten dinten anggenipun paripurna aja mbok etung wonten kelakon penjangkaku. Tunggunan negara aku tak budal dina iki menapa pareng nderekaken para wadyabala rasah ijen wae mesti kelakon. Kabeh prajurit kon samapta ing kati sawiging dirimbuk menawa Drawati digoleki karo wong Ngamarta aja nganti kelakon diboyong meneh. Lur inggih ngestaken dawuh pandongamu ya teh muga kelakon penjangkaku teh. Jroning aku ndelok lehmu kegojekan. Bareng aku nyawang Bagong kok atiku sedih. Ora wonten apa aneh-aneh. Wong Bagong wis ceria kaya ngono kok. Panjenengan menggalike Bagong kok dadi sedih.
Nggih, Pak Bagong kowe atine seneng kaya ngoten kok sampean malah penggali sedhine wonten apa? Aku dadi kelingan jemuah kliwon sing kepungkur. Nggih. Wonten apa, Pak? Aku ki ngimpi mongko seprene wis lali ning bareng karo Bagong kok dadi kelingan meneh. Ngimpi napa? Bapak nyimpen napa? Kok dadi nyawang Bagong kok kuwatir? Jroning ngimpen tanpa kanyono-nyono kok. Omahe Bagong kuwi ewuh. Waduh. Terus? Omahe Bagong ewuh. Ewuh napa, Pak? Ewuh mantu mongko sing nyandang manten kok Bagong dhewe gek mantene wedok ora ana. Gong, Bapak ngimpekke omahmu ewuh kowe dadi manten. Asik. Lho kok asik piye iki? Kowe ngerti tegese ora? Nek sing jeneng wong dimpeke ewuh ki bakale nampa apa jeneng iki lelakon sing elek. Nek jarene wong muni dadi manten kuwi cepak patine. Ah, gugon Tuhan. Wong iki mbok percaya karo sing gawe urip ora percaya karo impen. Arep dimpeke dadi manten dina ping 4 nek sing gawe urip lho mestheke mati ora bakal mati. Terus Semar kok tak percaya. Rasa dipercaya Mil. Wis ben nengke wae aku arep dadi manten, arep dadi apa-apa sak karepku. Ning tumrap aku kok atine bapak tratapan. Rasa digawe tratapan. Santai wae pokoke Mil. Praptaning Raden Werkudara dumrajak tanpa larapan. Ndara Werkudara bekti kula Den. Yo, Semar tak tampa. Bekti kula Ndara, Loro Garing tak tampa. Bekti kula Gus, yo Petro tak tampa. Bekti kula Bos, yo Bagong tak tampa. Enten apa? Lah kok dadi sampeyan rawuh teng Karang Kadempel. Wah, Semar. Praptaku ning Karang Kadempel. Wigati mung bakal nanting karo kowe. Nanting perkara napa? Kowe isih tresna apa ora karo Pandhawa? Nek kula matur tesih tresna, apa ingkang Mbak tak jaluk mesti mbok wenehake. Mestine ngaten. Tresna kula mboten saged kinten-kinten Den. Nek kula ora tresna karo para Pandhawa, tangeh kula nderekke Pandhawa ngantos dumugi sepriki niki. Ning saka gedene tresna kula kali para Pandhawa, wekasan kula nderekke Pandhawa ngantos sepriki niki. Yen pancen kaya ngono tak kandhani nggih. Yen to bendaramu para Drupadi ilang saka negara Ngamarta. Ilang? Yo. Lah sebabe aku dhewe ora ngerti. Wis digoleki menyang endi papan ora ketemu. Tumuli aku sowan Durna bapakku. Kowe ngerti dhewe. Durna wis menehi ngelmu pirang-pirang kelawan aku. Lan ora nate goroh karo Werkudara. Nggih, niku guru sing apik, guru sing becik. Durna tak takoni menyang endi lunganing para Drupadi. Jarine Durna, para Drupadi Mbak Yuku bakal bali nyang Praja Ngamarta. Waton aku iso ngaturake tumbal. Tumbal pripun? Wah, tumbal menungso. Tumbal menungso sinten sing kudu nggo tumbal? Aja kaget aku tak kandha karo kowe nggih. Jarine Durna bapakku sing kudu dadi tumbal supaya dadi srana para Drupadi bali nang negara Ngamarta. Wah, Bagong anakmu. Melayu, Kang. Melayu lek kowe srasa wae. Piye kae? Lah jenenge Ndara Werkudara. Lah kok dadi mentala karo anakku? Mung merga saka omongane Begawan Durna. Tole Bagong mbok menawa iki numusi impenku sing tetek tanggo-tanggon ya. Nek nganti ana apa-apa aku sing ora trima. Loro Garing karo Petro, ayo ning negara Ngamarta. Nek Bagong mengko tak wangeni tekan suruping srengenge ora katon. Ning negara Ngamarta aku arep nuntuh karo para Pandhawa.
Basurane gareng karo Pero, "Gong mlayu, Gong. Mlayu, Gong, mane modar kowe." Ning aku ora paham masalah iki apa. Aku ya mung waton kesusu mlayu kok. Ning kok Ndara Werkudara kok ngoncet karo aku, kok ngoyak karo aku ki masalahe piye aku tak ngerti. Ah, iki digenahke, Mas. Kok sampean kok ngoyak kula kok mempeng men. Bagong, Nun, kowe kudu manut karo aku. manut piye? Ora Drupadi bendaramu lunga. Lho nanti. Aku ora ngerti. Digoleki ora ketemu. Tumuli aku kandha karo bapakku Durna, ya guruku. Ora Drupadi iso bali marang Praja Ngamarta. Waton aku ngaturake tumbal. Hah? Ndara Drupadi kondur teng negara Ngamarta wonten panjenengan buka tambal ban. Tumbal. Ucek. Oh, krungu tambal ban. Wah, wong edan. Tumbale sapa? Tumbale kowe. Hus. Waton ngendika. Terus saiki dibandingke para Drupadi menika nuwun sewu, Prameswari. Prameswari. Oh, Prameswari. Apa dadi dimenggo ditumbali karo nyawane bakone sampean duwe nalar apa ora? Didhawuhi Durna bapakku. Durna ki akeh gorohe mangane nyatane. Nyatane karo aku akeh sing numusi ngendikane ming kare kowe pendelem apa ora? Nek kula ora gelem, Tak peksa. nek kula gelem, Tegese kowe tresna karo para Pandhawa. Pandhawa ora tresna karo aku kan tresna karo Pandhawa. Entuk berapa macem? Wah, keduan. Wah, nek ora nyemplung kali. Wis babah. Langsung apa-apa tak tabraki. Tak kira debok tak tabrak kok ajar. Semangat. Lah sing penting selamat pokoke. Wis kae sengara wani jegur sekali. Wah, wis iki kok dadi kok wah. Apa iki numusi anune apa ya impene Semar kae apa ya? Jadi aku dadi wah, wis ya kok ya bener to ya impene aduh. Wah, wis lunga dhewe ra ndek apa-apa ra ndek sangu. Golek dalaning pati wae nek caraku kaya ngene iki ra duwe kanca, ra duwe sedulur. Golek jurang gak nyemplung jurang. Jurang jero. Jurang jugruk. Wanci bedhong bebayane. Nyemplung jurang men ciraku entuk padas. Cuti. Pecah modar sisan pembangan aku ndereke Ndara Pandhawa ming arep diprenak pati kok golek dalaning pati aku. Dhuwur munggah bukit. Plung ngono. Glundung. Siraku entuk watu tuak. Pecah. Metu getih. Mongko ora mati. Lara kejet-kejet ora ono sing nulungi. Piye ya? Ora ya. Wis lah. Ndak selak malah pikir aku tekan dindi wis nyemplung jurang wae ah. Iki ngarep iki ana jurang. Wah, tulisane Bukit Bintang. Pathok apa ya semenarana engko aku nyemplung Bukit Bintang plung. Glundung. Tiba ning omahe Risa. Apa iya malah ora sida mati mah nggon aku urip. Silakan sa. Malah tambah nyawa. Ha wis ning ora wong omahe Risa ado karo Bukit Bintang kok.
Kene aku tak bener ki nggon watu-watu kae mbangane kesuwen urip nang alam pajak. Woi yo. Kumikun sing langit kelap-kelap katon lir kincanging risang mawe gandrung sabaran katulu ukir moyak mayik saking dias baliwur kencang warudayang pak pong bolong kali cedhe sapa sing gawe mula kayangan geger lah kok dadi Bagong golek dalaning pati dadi gara-garane kayangan lah Bagong tangi ger Bagong dewa kok dapusi wong hidupe wis krip-krip kok gayane mati kuwi jenenge wong merem ning ora tewajo tegese hidupe keder Bagong tangi aja kaya bocah cilik kaya ana swara ya apa iki malaikat dengkelmu kira ayo melek ora ayo melek pulo wala panjenengan sapa panjenengan sinten lah ora ngerti kok panjenengan gayane kaya wong tepung-tepung kae terus ale kulino nang pasar kaya wong tepung ben iso silidit wo median ora panjenengan sinten Bu Kulun Kulun bertara-tara walah lam-lam perjiwatan boyo mirah boyo ingsun sun permak dadi ndika Bu Kulun ngaturaken sembah bukti kula konjuk Bu Kulun. Iya ulun napa? Pangestu turun tampanono. Kula pundi nggo jimat paripe. Ndayono ning kasantosan Bu Kulun. Bu Kulun, piye? Wonten napa panjenengan? Mrepeki kalian jasad kula Bu Kulun. Bagong, Nun. Kita aja nglalu. Lho niki kula mboten nglalu kok. Kita nyemplung jurang glundung. Kula paske ngisor blethokan Bu Kulun. Dadi empuk mboten bakal tekaning pati. Kowe lah trondolo iki. Dewa kok dapusi karo titah. Nggih Bu Kulun. Nika pancingan pados dewa mandhap wonten ing jagat. Ternyata dewa kepancing Bu Kulun. Dadi kita ki ora niat mati to. Lho, urip dinikmati kok mati Bu Kulun. Wah, pancen bedhies tenan kok iki. Terus Bu Kulun badhe menapa? Kulun bakal mitulungi kalawan jeneng kita. Matur sembah nuwun. Bu Kulun pirsa piyambak. Ndara-ndara kula Pandhawa badhe ndadosaken kula tumbal. Ya, Werkudara terutama. Dewa kok omongane kok basa Indonesia? Bu Kulun saking Cibitung. Cibitung dengkulmu mlacat ora. Dewa anu Werkudara sing utama sing bakal mateni kalian jeneng kita. Ya ta? Nggih Bu Kulun. Anjir kita arep ngapa? Lho kula nyuwun senjata pitulungan Bu Kulun. Kita aja kuwatir. Kita bakal ulun tulungi. Kita rasane dinendi nang kene wae. Terus iki engko deloneh ana Nalendra Yaksa sing jeneng Prabu Kala Sereng. Sereng apa sereng? Sereng. Kuwi kalahna. Patenana. Mengko busanane agemen, negarane kita ingkang ngagem. Serius Bu Kulun? Iya tenan. Ini dia si Jali. Lakon penjangkaku dadi ratu nek dadi ratu arep males ngudi tuwa lara wirang atiku karo sing jeneng Plekudara. Iya. Ning pripun anggere kula badhe ngawonaken Ranti Jayaksa wong nyatane kula niku wong ora ndek kadigdayan Jaya Kawijayan kula ndek kasekten. Kita ulun paringi wujude pusaka karan kalung robyong. Mekaten Bu Kulun. Iya. Pundi Bu Kulun? Ya, tampanono. Duta laruta saking Goda Sang Kura-kura. Yen namutusa Sang Sri. Lho, kalung kok kaya ngeten Bu Kulun. Menika wonten dusun kula dipun wastani genter. Genter go nyonggok matamu kuwi. Bu Kulun ampun emosi Bu Kulun. Niki genter. Ning ewa semono Bu Kulun nyebut kalung robyong mboten dados menapa kula anggap menika kalung robyong. Ya. Salah dadi apa?
Matur sembah nuwun Bu Kulun. Ya, nek ulun kondur makayangan ya. Titenono. Nek ana buta jenenge Kala Sereng, patenono kowe engko nglenggahi negarane. Kowe tak kandhani Kala Sereng ki sing nyidra para Drupadi. Wedan. Para Drupadi mengko tantiken dadi bojomu. Serius? Ora tenanan. Ya mung dienggo balekke para Drupadi marang negara Ngamarta. Oh, nggih Bu Kulun. Kita kuwi abdine. Nggih Bu Kulun. Mengkaten mawon Bu Kulun aturi tindak wonten ing antariksa. Ya. Ulun kondur makayangan ya. Bagong nggih ulun ngatos-atos. Kurang ajar kita ya. Kalau dewa mabur ning dhuwur kita kok disogok. Sakayang nganti mak plethuk suarane. Mboten mlethus to Kulun. Warna-warna wis kondur wae tangane sing apik ora. Dadi Trana aku nek arep mukti ngawibawa Nyakrawati Mbah Dendra. Sapa sing ketok ratu buta jenenge Prabu Kala Sereng pateni dening Bagong Garing Atiku. Wah! Sapa iki wong kok wis ngatungke wujude pusaka? Bagong, kowe sapa? Kala Sereng. Hah? Kala Sereng. Kala Sereng? Iya. Negaramu? Giri Kadasar. Yakin Kala Sereng? Iya. KTP? Lho. Engko nek ngapusi salah wong aku. Ratu Giri Kadasar Prabu Kala Sereng mate dening aku. Modar. Jawang-iwang pulun rada kon nganggo sandangane. Wah. Lobok kabeh mesti. Gedene ra jamak-jamake. Gleleng aku saiki. Wah, wis. Ukirane keris kaya lho, piye? Wah. Sugih Bondo Bandu. Kawula Giri Kadasar, Ratu Gustimu tekaning pati. Aku Prabu Kala Sereng. Ya Prabu Patokol Bawursari. Patokol, awas aja kuwale. Patokol Bawursari kang lenggah nang Giri Kadasar. Inggih sinuwun. Ratumu pateni. Inggih kula sampun ngertos. Aku sing iso mbedhak negara Giri Kadasar mula aku ing lenggah dampar Giri Kadasar jejuluk Prabu Kala Sereng. Ning gandeng Kala Sereng ki Ratu Gustimu aku mong jenenge padha. Inggih, panjenengan mawi nami as jejuluk sinten? Prabu Pakon Patokol Bawursari. Patokol Bawursari. Wonten dawuh. Kowe tak utus tindak pundi? Mangkatane negara Ngamarta. Inggih. Aku bakal nggarwa Dewi Wara Drupadi ning Kuduwayu putri Ngamarta. Lho, sinten malih? Dewi Werkudara. Nuwun sewu. Werkudara menika jaler. Sak lanang wedok gelem. Dewi Werkudara kon tekan kene tak dhaupe. Menawi boten purun gawe geger negara Ngamarta. Sendika. Drupadi, kula wonten dawuh sinuwun. Piye? Prabu Kala Sereng karo aku bagus endi? Sami-sami awonipun. Nek aurane ketok aku ta aurane. Inggih.
Tobat sandangane ra kok apik men pirang-pirang, nyengkelit keris nyengkelit bendho. Iki nggo mateni mungsuh, iki nggo sambi golek ramban, Brodroban. Inggih. Terus kowe sidane gelem karo sapa? Purun kalian Gusti kula Prabu Patokol Baworsari. Asik. Ning aku arep ngijabi karo kowe nek urung entuk garwa nomor 2. Sinten? Dewi Werkudara. Mekaten. Heeh, mula kowe manjing ning akekku kecubung. Inggih. Ingkang pundi? Sing jari manis. Inggih. Tak gawa ning negara Ngamarta mbok menawa pateku ra iso mboyong Werkudara, Werkudara boyonge karo Drupadi. Ngestaken dawuh. Wonten paringan dawuh. Werkudara suwaning negara Ngastina lha kok tekan dina iki ora bali-bali. Mampir ngendi? Kadangmu Jodipati. Kula piyambak mboten mangertos. Namung Kakang Mas Jodipati menika menawi sampun sowan dhateng Sukalima, biasanipun katrem lenggah sawetawis wonten ing pertapan Sukalima. Ora kok, lah kaya apa? Kaya apa? Arjuna. Nganti suwe Siadi nggone nyuwun pirsa lan Begawan Durna. Apa Siadi kampir dhisik marang Sukalima? Ora. Lah saka ngendi? Wah, Durna tak takoni. Wara Drupadi Mbak Yuku iso bali marang negara Ngamarta ning syarate ana. Nggonku suwe mau mergo golek syarat. Syarate apa? Syarate kudu nganggo tumbal. Lho, tumbale sapa aku tak takon. Wah, tumbale sapa? Wah, jare Durna bapakku tumbale Bagong. Terus Bagong kudu mati. Lah terus nggonmu suwe ora kondur marang negara Ngamarta ki mau? Sowan ning Karang Kadempel. Yo. Terus Bagong wis tak pateni. Wah, ora tak pateni ning sajahe wonge nglalu mergo wedi karo aku. Kowe kuwi sentosa ning kurang pitung. Ngerti? Kurang pitung piye? Kowe kuwi digdaya. Kowe kuwi ampuh. Ning kurang pitung, kurang gelar sarta gulung nganggo nalar sing ganep. Coba to hitungan. Lah kok dadi kowe mentala karo Bagong mung diapusi karo Begawan Durna. Durna ora ngapusi. Ning sagedhakan iki Durna ngapusi. Dasar apa Durna ngapusi? Merga Durna kuwi lenggah ning negara Ngastina. Mong Ngastina kuwi siji wae ora ana ingkang seneng karo Pandhawa. Pendak dina ingkang dirembug, mung piye carane mateni para Pandhawa, piye carane gawe cintrakaning para Pandhawa. Mongko mateni Bagong mateni Panakawan kuwi wis diancam dening Kurawa mataun-taun suwene ning ora kelakon. Lah kok dadi saiki patine salah sawijining Panakawan malah saka Pandhawa dhewe iki kowe iki nalar apa Rudra? Ana buta sapa? Kula Prapate Kunjara Yaksa. Kunjara Yaksa. Inggih. Wigatine sowan dhateng negari Ngamarta. Iki wis tekan Ngamarta ya mung papane ana ing pagelaran. Kowe matura mengko tak aturake marang Nyai Prabu Darmakusuma. Dipun utus Ratu Gusti kula. Ratu Gustimu sapa? Prabu Patokol Baworsari. Nglamar putri Ngamarta. Lho, putri Ngamarta sapa? Naminipun Dewi Werkudara. Sapa? Dewi Werkudara. Kapok ora kowe. Lho gagahe semono kok dianggep wong wadon. Werkudara. Iya. Ana sing arep nglamar karo kowe dianggep wong wedok jenenge Dewi Werkudara. Wah, cakem e. Jan apa? Wonten dawuh. Ora sameru-meru lho. Mboten. Wis ben.
kuwi hukumane kakangmu. Hukuman menapa? Lho, iki mau tak jlentreke akeh banget kowe ora mirengke to. Oh inggih kok ora bungestaken. Ayo ditonton. Monggo kula dherekaken. Wah. Uta jenun. Kowe medoke Werkudara. Jeleh nyawang jagat. Jeleh nyawang gelaring rembulan. Wae Raden Werkudara ayo tak boyong neng negara. Ngiri kadasar didhawuh Prabu Patokol Baworsari dasmu. Wah. Woi. Walah teh. Wes. Ora sembodo le dandan. Metu dhewe gajul Werkudara kok kalah kowe. Tak dongake muga-muga kecemplung neraka ya, Teh. Diajeng. Wah, do ayune. Ayune tomba undong nong neng. Aku calon guru lakimu Dewi Werkudara. Ratu rupane kaya kadal. Kadal dilat kowe kuwi sayang. Wah, sayang apa? Sayang 150. Diajeng aku Prabu Patokol Baworsari. Waduh Dewi Werkudara awak-awakmu jan kowe kulino senam ya. Kok awake kencenge ra jamak-jamak? Wah, cerewet. Aku lanang. Oh, so lanang ya gelem wedok ya gelem. Aku apa-apa gelem aku. Aku ACDC Dewi Werkudara. Wah, pecah ndasmu. Pecahan. Kowe ora iso mecah karo aku sikep. Tambunge tenang. Edan. Wah. Sayangku. Wah. Oh, just. Jaluk tulung apa? Wah, aku kalah. Musuh Prabu Patokol Baworsari. Lah nek kalah ki tegese gelem dirabi. Mo. Gelem to wong dadi bojon ratu kok. Wegah, isin aku. Rasake ora kowe saiki kepirangan? Wah, Kawula ngamarta semono akeh sing padha nonton nggonmu perang, do keplok-keplok. Mergo wis padha ngerti ento kowe mentala karo Bagong. wah. Ngerti ora? Yo, aku ngerti. Ngakon luput. Aku ngakoni luput. Upama Bagong mengko isih urip kowe gelem njaluk ngapura. Gah. Ya wis wegah kono dirabi karo Prabu. Gah. Oh. Werkudara kok lagi iki lho. Jireh iki aku lagi ngerti iki. Ora jireh. Gila aku. Wis kowe nang kene wae. Wah, aku dicedhaki Prabu Patokol Baworsari. Ora, kowe wis nang kene kok. Tak goleke jago. Ora suwe-suwe. Gelis-gelis. Sadurunge jago kuwi mangkat perang sangonana rasa luputmu marang jago-jago kuwi iki. Mar, Kula njaluk ngapura. sing ngempun nggih empun ning ampun terus kaya ngoten. Yo. Arek. Apa? Ora gayar ing kowe iki ora nek padhang kabeh dincim kapok kowe. Wonten dawuh.
njaluk ngapura. Nyawa nyawane Bagong ya, Tru. Wah, aja nangis, aku ndak saya rumangsa kleru. Nggih, nggih pun. Petro. Kula niku ceguken. Ket mau ora ngombe kok ndarani nangis ora. Wah, semi. Njaluk ngapura. Nggih, pun mboten napa-napa. Nala gareng karo Petruk dalem ndara. Diripun, Den? Ratu ngamuk kae sampurnakna. Napa kula menang? Wis tak tontonen dhisik. Oh nggih. Pirang-pirang. Iki ana kirek-kikik barang. Kikik dengkulmu melocok ora. Tru? Rene ya. Dong apa cengenge sak? Padake nanggap dagelan kowe, ha. Cengenge Ratu Girika Dasar Prabu Patokol Bawarsari. Ingat, ding. Aja kleru, aja pakon Patokol Bawarsari. Kaya ora pangling ya, Tru. Ora nak aku ya. Mbok raine iki ditemplok-temploki wulu kae banget ya. Tetep ora pangling aku. Iki sepatuku iki sandalmu ngono kok ketok banget. Oh iya ngono kok. Ayo, mungsuhmu aku. Mati jeneng aku samplok. Biar ya. Tubruk Tru ya. Iya. Den gulung dening Panakawan kekalih Prabu Patokol Bawarsari. Ical wujuding Nalindra Grikatasar iki lurah Bagong Sumawana Sang Dyayuwara Drupadi. Wah! Hei. Ya rak tenan ta. Ratu, nggih kasinggihan Koko Prabu. Wonten pundi to kok tindak saking negari Ngamarta? Cinidra Nalindra inggih kadasar Prabu Kala Sereng. Nanging Prabu Kala Sereng pejah dening Bagong tumuli kula dipun singetaken. Piye sida gelem ora e? Ora Bagong, ya kurang ajar. Wah, wis tuku obat. Aneh-aneh ora. Bagong ora kurang ajar kae bendaramu kok sida gelem. Bagong. Kowe iki jak omong piyayi kok meneng wae to? Apa mripatmu kuwi? Ayo ki mandeng mburimu. Karepe piye karepe? Teruske saiki kok piye? Kok. Aku dendam karo Werkudara. Mentolo-mentolane hormatane karo aku. Aku njaluk ngapura. Penak. Ming njaluk ngapura. Aku munggah gunung dengkulku lecet-lecet. Kita tukoke obat merah entek 350. Kapuke entek 75. Nek ora ragan ngono iki ora entek aku. Wah, Rai Joli. Dijoli mengko ndak malah ora prayoga. Dijoli. Yo. Kene ora mung ngomong tok. Rasa ditung. Dadak disuwiri nang jero sak. Terima kasih. Njaluk ngapura. Ora apa-apa padha-padha. Rumangsaku kok anggere dijoli dhuwit kok dur nyawa enting-enting. Ada kaya itu. Aku mengeketan papat ki maksude piye? Obat merah 350, kapok 75. Kapuk 75 nggo ngapuki ndasmu kowe.
Oh ya wis semuanya terima. Oh, aku yo. Bagong senengane kok aneh-aneh. Nggih, sinuwun karang nggih nek mboten ngoten niku. Lah kowe iso dadi ratu barang. Ah nggih karang lelakone kok mboten pripun-pripun. Ning kowe iso labu-labet tumraping negara Ngamarta. Nggih. Kowe ngundurke Yai Ratu Wara Drupadi. Nggih. Aja kuwatir mengko Werkudara wis maringi kowe bakal entuk saya akeh saka Yai Prabu Puntadewa. Nggih lho. Iya. Niku sing ngomong sinten? Aku sing ngomong. Wah, wis. Jelas meng ora ana nyatane ta. Lah iki meng senengane meng anu memberi harapan sih. Kresna iki Kresna ndasmu kuwi kok. Prabu Kresna kok Kresna. Ah salah sampean kok memberi harapan aku ora seneng nek carane ngoten niku. Ya sing baku kowe samet Werkudara sesuk aja kaya ngono. Ya. Yai Wara Drupadi ya tak suwun sing pranyitna ngati-ati. Ya. Kinarya Srana Bagong iki dadi kaca benggala. Lamun nadyan to kowe kuwi kawula cilik nanging ento wis nglakoni lara-lapa. Samengkone undu-unduane mesti bakal apik lan becik. Contone kowe arep dipateni karo Werkudara, kuwi dadi kasutapanmu munggah gunung, jegur jurang. Nganti kowe entuk kamukten negara Girika Dasar ora ketampung sak uruping damar sak umuring jagung. Nggih. Iki kinarya tuntunan lan kinarya kaca benggala marang sapa wae ingkang padha mangerteni oncekane lelakon iki Bagong. Oh nggih matur sembah nuwun Werkudara. Nggih. Ayo kabeh manjing telenging kedaton. Wah, iya ayo tak denekake.